Bismillahirrahmanirrahim. Walau subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'umqid darini amin bi sifati iblis wa junudihi. Bab menerangkan sifat iblis wa junudihi biro-biro iblis. Wa qala mujahidun yuqadzafuna ma'nahu yurmauna wa yuqadzafuna min kulli janib dan balang sapa wong akeh sapa iblis setan sayatin. Duhuran maknahu matrudina dan tundung kabeh. Wasib maknahu daim langgeng. Wa qala Ibnu Abbas madhuran ay matrudan dan tundung. Yuqalu maridan mutamarridan delurung. Battakahu bimakna koto'ahu motong-motong. Niku isyarah saking dawi Allah fala yubattikunna adzanal an'ami, motong-motong. Qalahu wastahziz man istata'ta minhum. Istahmi mana wastahziz istakhiffa milango miamayar sapa sira bi khailika ay al-fursan yaiku jaran war rajulu tak sampai war rajulu war rajil harokat kan rajul sukun mboten war rajilin. Quran kita kan bi khailika war rajilika. Quran kita kan kalau artinya qiraah kita. Mungkin ada qiraah yang lain warrajulu ay ar-rajalah. Yaiku wong kang numpak sikil. Wahidua utawi mufradi ar-rajala iku warajilun. Rajalatun ar-rajalah. Terus mislu sahibin wa sahbin. Wonten watajirin watajrin, wonten sing tajirin sohibin sohbin, tajirin tajrin. La ahtanikanna maknahu la astasilanna, yakti ngentekno temen sapa ingsun. Qarinun bimakna syaitanun yaiku setan kang barni. Qarinun. Wa bihi qala haddatsana Ibrahim bin Musa qala akhbarana Isa an Hisham an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat sukhirat dan sihir sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawu sapa alaisu alais dawi kata ba ilayya nulis ilayya marang ingsun sapa Hisham. Annahu ing sak temene Hisam iku sami'ahu ngrungu saka Hisam hu ing hadis sukhirun nabi wa wa'ahu lan madai saka Hisam hu ing hadis sukhirun nabi dan sihir nabi, cerita dan sihir nabi an Aisyah tasangka dewi Aisyah qalat dawu saka si Hisam kalau tahu sapa Sayyidah Aisyah sukhirat dan sihir sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta kana sehingga ono sapa kelakuan iku yukhayyalu iku den khayalaken ilaihi marang kanjeng Nabi apa anau sak den kanjeng Nabi ku yafalu iku nglakoni sapa kanjeng Nabi asyai'a ing suwi-suwi wa ma yafaluhu khali ora nglakoni sapa kanjeng Nabi ing syai'. Dia beliau seakan-akan melakukan sesuatu padahal beliau tidak. Hatta kana data yaumin da'a wa da'a summa qala hingga ono sapa kanjeng Nabi
Zata yaumin ing dalam suwijine dina iku da'a iku ndonga sapa Kanjeng Nabi wa da'a lan ndonga sapa Kanjeng Nabi nggih wa summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi asy'irti ana to ngrasa sapa sira wadon anallah ing sak temene Allah iku aftani aweh fatwa sapa Allah ing ingsun bima ing dalam barang fihi kang iku tetep ing dalem ma syifai utawi waras ingsun atani tekoni ingsun sapa rajulane wong lanang loro pako ada mongko lungguh sapa akadu masalah suwijine rajulane inda roksi ing dalem sandinge sirah ingsun wal akhar lan kang liya inda rijli ing dalem sandinge sikil ingsun faqala mongko ngucap sapa akad masalah suwijine rajulaini lil akhir mangkang koneh ngucape ma wajaur rajul ma iku apa wajaur rajuli utahe lorone wong lanang karepe Kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa mongko ngucap sapa si akhir matbubun den sihir qala ngucap sapa si ahad waman tabbahu waman utawi sapa iku tabbahu nyihir sapa manhu ing rajul ya Kanjeng Nabi qala jawab sapa si akhir Labid bin al-A'sam iku Labid bin A'sam qala ngucap sapa si akhir tadi diweruhi Kanjeng Nabi dengan percakapan dua orang ini malaikat nih semua qala fi madza in dalam apa da utai mengkono sihir qala jawab sapa si akhir fi mustin ing dalem napa niku ing dalem jungkas wa musyaqatin lan benang tenon ya majistakhraju minal katban is benang wa jaffi tal'atin lan garingi masyaallah napa kan sing didamel mantenan jenenge kan tol'ah wong mriki jenenge kula iki sering ndak iso bedano antara manggar nek isine napa jenenge isine iki lho napa kembang mayang jadi nek manggar iku sing full nika nek sing jerone kuning-kuning ku jenenge mayang ngoten nggih lah tol'ah itu mayang jaffi niku garingi wadai mayang jadi yo nek nggon kula manggar sing garing niki jenenge jaffi wa jaffi tolatin lan napa niku garingi tutupe mayang sifate jaffi dzakarin kang lanang ana lanang ana wedok mayang niku kanjeng guys qala ngucap sapa si akad fa aina huwa jadi malaikat bincang-bincang ya ing dalam endi huwa te mustin qala fi bi'ri darwan ing dalam sumur darwan fa kharaja mongko metui mesmios ilaiha marang bi'ri darwan sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa raja'a nuli bali sapa Kanjeng Nabi fa qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi li Aisyah marang Dewi Aisyah khina raja'a dalam waktune bali sapa Kanjeng Nabi nahluha ka'annahu ru'usus syayatin bismillahirrahmanirrahim nahluha napa niku bismillahirrahmanirrahim utawi kurmane napa niku bismillahirrahmanirrahim nahluha utawi napa ini datang Quran datang jahannam kan dikedak nang mriki datang pundi nahluha ila jannatiha Bismillahirrahmanirrahim. Summa raja'a faqala li Aisyata nakhluha ka'annahu rusya faqulna istakhrajtahu faqala la amma ana faqad syafanillah wa khashitu ayyusira dhalika 'ala an-nasi syarran
sumatu binat al-birru. Nahluha utawi napa niku kurmane, nakhil utawi kurmane abi nek temesen teng mriki nggih punika bismillahirrahmanirrahim. Nahluha utawi napa niku kurmane sitol ahmad kanahu kaya sak temene nahluha iku ru'usus syayatin iku pira-pira nawa pucuke nawa sirahe setan. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun napa istakhrajtahu napa ngetokaken panjenengan hu ing sihir apa tata mustun benek mustun sihir. Waqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi la amma anak pun utawi ingsun iku faqat syafani monggo teman-teman wis marasaken ingsun sapa Allah wa khasitulan napa niku kuwatir sapa ingsun ayu sira dalika ing yento napa niku bismillahirrahmanirrahim ayu napa niku ayu sira wa khasitu ayu sira ing yento napa niku nyebaraken apa dalika mengkono istikhraj ngetokno ala nasi ngatasi menungso syarron ing keuluan sumatu finat nulitin napa niku pendem apa albiru apa sumur sumatu finat nulitin pendem apa albiru sumur. Niki kadang-kadang kula mikir wong Jawa iku kadang-kadang nek ana sumur ndak wani nutup. Nek kula malah punya dari hadis niki malah sumur ini ditutup, tidak ditutup malah ikuti ana panggonan ana jin teng mriku malah manggon. Nah, ini nggih anu nggih penuh benten-benten mungkin nggih. Tapi yang jelas wong Jawa biasanya ana sumur ndak wani mateni nggih. Biasanya ngoten sering-sering wong Jawa iku ana sumur lubang itu jarang gelem napa di napa kados nang pondok tengah niku nang ngarepe putri iki ndak dipateni niku. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim itu. Nggih. Ana keyakinan wong Jawa iku nek sumure dipendhem ngamuk jine. Ngamuk napa jine. Lah nek delok niki dusuma dufinat niku dipendhem. Sumure di Bismillahirrahmanirrahim. Ora malah di napa dikai bolongan metu jine nek bolongan. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Wa bi'la qala hadatsana Ismail. Kula boten ngertos tapi apakah keyakinannya seperti itu, tapi yang jelas wong Jawa iki nek ana sumur lubang biasa nek kan bangun omah utawa napa ndak wani muruk. Kula boten ngertos napa masalahe. Ini masalah dan kata muka-muka masalahnya menyelamatkan sumber muda duduk wedi kalau nang jero no. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa ta'ala Ismail bin Abi Uwais qala dawus wa Ismail hadatsani akhi an Sulaiman bin Bilal an Yahya bin Sa'idin an Sa'idin bin Sayyid an Nabi. Lho ya napa nek kula misalkan melok-melok adat niku selama tujuan sampean apik bukan karena sesuatu yang salah ya monggo. Misalkan tujuannya ngeten lho. Aku nek umpamane engko iki nutup sumur malah tonggo ku geger kabeh dadi fitnah. Nek ana loro aku dituduh gara-gara lho nutup sumur kan tanggane loro kabeh. Wis yo melok ngono wis dakul fitnah untuk niate dakul fitnah. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala hadatsana Ismail bin Abi Uwais qala dawus Ismail hadatsani akhi an Sulaiman bin Bilal an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah yang saat temen utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam iku qala wa yaqidu syaitan yaqidu bundeli sapa asyaiton syaiton ala qafiyati ra'si ahadikum ing atase gitoke. Kula nek bahasane gitok, nek bahasane muakhkharir ra'si burine sirah mriki niki qafiyah. Nek wong Jawa gitok, kula kuwatir salah bahasa niki gitok niki. Niki napa namine niki? Buri niki.
Ini pilingan, ini napa niki? Kula bahasane gitu walau nek sampean paling api di maknane Arab muakhkharir raqsi, burine sirah. Iku jenenge kofiah. Wis mung jenenge tempe ora apa-apa. Pokoke muakhkharir raqsi. Masalah beda-beda antara satu daerah kali lain jenenge niki napa niku benten. Repote to mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nek kula maknane gitu. Bener no, kita tuh di kita sampai. Nek mriku di kita. Mriki nggih, beres nggih bener-bener iki. Kuwatir benten kula. Masalah nggon misalkan nggih sing beda teng Jember niku mriki. Niki nek teng mriki, nek teng Jember jenenge kelek, nek teng mriki lekek. Tiba kok dibalik napa? Nek nang Jember niku mboten sempat lekek, tapi teng mriki nang mriki lekek, nek nang Jember kelek. Dadi dibalik. Bismillahirrahmanirrahim. Pun Ida huwa nalikane utawi si ahad iku nama iku turu sapa si ahad salasa uqatin kelawan telu pira-pira bundelan yadribu ala kulli uqdatin dadekaken sapa si setan ala kulli uqdatin ing atase saben-saben bundelan makana ing dalem napa niku panggonane uqdah. Mana sekedap ya tribun mana nih kuwata sekedap mana tidak mungkin mukul tapi mana jalan gitu okay. Alaika khali ini jadi nyimpen berkali singkang aiko ilan khali ngucap alaika lailun tawilun alaika iku ngatasi sira tawilun utawi ucapan setan utawi wong iki tawilun kang dawa farqud mongko turu sapa sira fa idastaiqadun nalikane nglilir sapa si akad fadzakara mongko nutur utawa napa dzikir sapa si akad Allah in halat mongko uder apa ukdatun sabundelan fa idza tawaddaa mongko nalikane wudu sapa sira in halat mongko ya uder apa ukdatun sabundelan fa in shalla mongko lamun salat sapa si akad ya in halat mongko napa niku iku udar apa uqaduhu pira-pira bundelane akad kullu sekawan uqad fa asbaha mongko terang isu-isuan sapa si wong nasyitan ana niku iku wong kang terengginas thayyiban nafsi kang apik atine kang bagus awa-awaane wa illa lamun ora asbaha mongko isu-isuan sapa si wong khabisan nafsi jember to kotor atine kasla natur lanaka natur kang malas ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Turu turu sampean kok mbok turuti terus mesti cenderung khabisan nafsi kaslan orang malas. Wong turu terus wong malas apa wong terginas? Mesti malas. Turu terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsana Utsman bin Abi Syaibah qala haddatsana Jarir an Mansurin an Abi Wa'il an Abdullah radhiyallahu anhu qala dzukira innan nabiy den tutur indan nabi dalam sandingan kanjeng nabi sapa rajulun wong lanang nama kang turu sapa si rajul lailahu ing dalem wengi si rajul hatta asbaha sehingga isuan sapa si rajul. Jadi ana wong disebut niku kanjeng nabi wonten tiyang kok ditilem mulai wengi sampai isu. Kala matur sapa kanjeng Nabi zaka utai mungkon rajul iku rajulun iku wong lanang bala kang nguyuh sapa setan fi udunaihi ing dalem kuping lorone si rajul au fi uduni utawa ing dalem kupinge rajul wong kok bangkongan weduyui setan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bila qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Hammam an Mansur an Salim an Rijal an Quraib an Abbas radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala tawassul nabi ama ilenten ini inna ahadakum sak temene salah swine sira kabeh ita nalikane teko nekani maksudnya ngumpuli
alau ing bujune si akad wa qala lan ngucap sapa si akad bismillah lawan nyebut asmane Allah Allahumma jannibna mugi ngedoaken kita syaitan wa jannibis syaitan dan mugi ngedoaken panjenengan asyaitan setan ma ing barang rozaqtana kampung rezeki panjenengan na ing kita faruziko mongko den rezeki sapa karone waladen ing anak ya apa lam yadurru mongko orang bahayani ing walad sapa asyaitanu setan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi qala haddatsana Muhammadun qala akhbarana Abdah. Napa niku sa Abdatu an Hisham bin Urwah an abihi an bin Umar radhiyallahu an Abdah bin Abdah anu maqala dawu sapa napa niku Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ida tola'a nalikane metu apa haji busamsi apa pucuke srengenge alis haji itu alis tapi ya pucuk Fada'au mongko ninggalo sapa sira kabeh as-sholata ing salat hatta tabruja sing ngedeng apa sames faida goba nalikane sirna apa haji busamsi apa pucuke srengenge apa nggih Fada'au mongko ninggalo sapa sira as-sholata iki salat sunat hatta tagi sehingga suruh apa si srengenge iki salat ba'da subuh ndak oleh sampai irtifa'us syamsi qadar ruhi demikian juga ketika ghurubus syamsi ndak oleh sunat salat sunat napa ba'da salat sunat ba'da salat sunat ba'dal asri sampai napa sampai ghurubus syams. Bismillahirrahmanirrahim. Terus napa wala tahayyanulan aja nejo sapa sira kabeh bisolatikum kelawan salat sira kabeh tulu asyamsi ing metune srengenge wala gurubaha lan ora napa surupe srengenge dadi dipasno surup enggak apik seakan-akan kita mau menyembah matahari fa innahu mongko sak temene asyayatin masyaallah asyams iku tatlu'u iku metu apa si as-sams baina qarnai syaitanin ing dalam antarane sungu lorone setan iku ojo dimaknani hakikat nah dimaknani hakikat maksud sing niku metu nang niku napa niku boten dimaknani hakikat boten dimaknani napa hakikat betul. Bismillahirrahmanirrahim. Karena syaitan anakoni au syaitan itu syaitan la adri ora weruh saka ingsun la adri anakoni ko ora ngerti saka ingsun napa sih kok ngoten kok Kanjeng Nabi membahasakan di antara sungun lurune setan sebab banyak orang yang kemudian menyembah matahari. Kalau mereka itu kemudian menyembah matahari ya bagi mereka ya nuruti setan. Malah nih koyo setan koyo matahari iku muncul di tengah atau di tengah tanduknya setan. Itu karepe ngoten. Nah di mana nih hakikat yang kan repot. Sampeyan ya terus mari ngono. Matahari ku metu teko sumune lorone setan to. Takon iku tau loro. Ya repot. Bismillahirrahmanirrahim. Niku isyarat kinayah sangka wong sing napa nyembah matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim kuntika la adri ayyadalika la adri orang ngerawuh sapa sun ayyadalika endine mengkono-kono syaitanin awi syaitan kala ngucap sapa Hisham wa bihi qala hadatsana Abu Marin qala hadatsana Abdul Wari qala hadatsana Yunus an Humayd bin Hilal
an Abi Shalihin an Nabi Sa'id al-Khudri qala dawu sapa Abi Sa'id qala dawu sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza marra nalikane lewatan baina yadi akadikum ing dalem antarane ngarepe salah sine sira kabeh apa syai'un suwi-wiji bahwa hali utawi ahad iku yusolliku salat sapa si ahad fal yamna'hu mongko becik nyegah sapa si ahad hu sapa si ahad hu ing syai isine apa wae nggih termasuk ya menungso fa in aba mongko lamun lumuh sapa si syai fal yamna'hu mongko becik nyegah sapa si ahad ing syai wa in aba mongko lamun lumuh sapa syai ndak gelem dicegah fal yuqatil mongko nggih menika bismillah mongko napa niku becik napa menapa ngwan bahana awas maknane muqatalah maknane merangi tapi pun dimaknani merangi teng mriki dikarapaken wal muwaqila al murad bil muqatalah quwwatul man'i dipegah dengan sekuat-kuat tenaga seperti orang perang ojo merangi terus diguasak ngono paham ya kuwatul man'i ya mencegah dengan kuat jadi sampean tulis iki al murad bil muqatalah wa quwwatul man'i kula ping seneng niku kula bismillahirrahmanirrahim terus gelut tak batal sampean bismillahirrahmanirrahim gitu napa niku fil fal yuqatil mongko becik nguwataken nyegah sapa si wong ku ing syai fa inna ma huwa angin bestine utawi syai iku syaitonun napa setan wa bila qala haddatsana wa qala dawu sapa Utsman bin al-Haisam faqala haddatsana Aufun an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Hurairah wakalani Rasulullah makilaken ingsun sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam bi fitri zakat Ramadan kelawan ngreksa zakat Ramadan maksudnya zakat fitrah mungkin fa'atani mongko tekoni ingsun sapa atin wong kang teko nggih fa ja'ala mongko tumandang napa niku pandang Bismillahirrahmanirrahim sapa si atin yaksu nyawuk sapa si atin minat ta'ami saka panganan fa akhadtuhu mongko ngalap sapa ingsun hu ing ta'am fakultu mongko ngucap sapa ingsun la arfa'annaka yakti napa niku nglaporaken sapa ingsun ka ing sira ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pada karo mongko nutut sapa kan Imam Abu Hurairah al hadis ing hadis ceritane cerita faqala napa niku wis mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi idza awaita ila firasika faqra ayatul kursi idza awaita nalikane napa niku bismillahirrahmanirrahim idza awaita nalikane napa niku bali sapa sira ila firasika marang lemek sira faqra mongko maca sapa sira ayatul kursi ing ayat kursi napa niku bismillah napa niku la yazala napa niku la yazalu alaika minallahi hafid la yazala ora kinsir alaika ing atase sira minallahi sangka Allah sapa hafidun wong kang ngreksa wala yaqru wala yaqruba lan wala yaqrubu kalan ora napa niku marake ka ing sira sapa setan hatta tusbiha sehingga isu-isuan sapa sira faqala mongko dawuh sapa napa kengken salah faqala mongko napa ngucap sapa si napa sapa si atin niku sapa si atin ida awaita boten Kanjeng Nabi nggih faqala dzakara mongko nutur sapa Abu al hadis ing hadis faqala mongko ngucap sapa si atin ida awaita nalikane dadi iki ceritane ana wong teko kok ngijazai tapi kok yo kate nyolong jadi orang-orang berbuat jilpe tapi ngijazai mau kate ngijazai jadi nggih jadi orang ada dua kontradiksi di sini sehingga mulane terus dilaporkan Rasul nggih jenengan wonten tiyang lu teko terus jilpe bejatan tapi kok omongi bener ngijazai barang ayat kursi jadi Kanjeng Nabi mau iku setan niku mau teko nang kowe
Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngucap sapa si atin nggih. Tidak awaitan nalikani bali sapa sira ila firasika marang lemekmu. Faqra mongko maca sapa sira ayatul kursi. La yazala ora kingsir-kingsir alaika ing atase sira minallahi sapa Allah sapa hafidun wong kang reksa. Wala yaqru bakalan ora marak ka isra sapa setan hatta tusbiha sing isu-isuan sapa sira. Jadi setan nerangno setan dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala an-nabiy faqala mongko dawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sodakoka wa wa kadibun. Sodakoka bener sapa si atin, benerno sapa atin ka ing sira. Wa huwa utawi si atin iku kadubun akeh gorohe. Zata utai mengkono-mengkono atin iku syaitanun setan. Bener tapi yo ndak beres wong iku. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pekerjaannya sudah dapat dilihat. Coba bayangno ono wong ijazahi tapi katanya nyolong. Katanya nyolong bodoh zakat. Tidak beres. Bismillahirrahmanirrahim. Wabila qala haddatsana Yahya bin Bukair qala haddatsana Las an Uqailin an Syihab bin qala dawu Syihab akhbarani Urwah bin Zubair qala dawu sapa Abu Hurairah radhiyallahu an qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tina ya Allah ya'ti taqwa sapa setan akhadakum ing salah suwijine sira kabeh fayaqulu mongko ngucap sapa si setan man khalaqa kada man utawi sapa iku khalaqa iku ndadekna sapa siman kada ing mangkene man khalaqa kada sapa sing man utawi sapa iku khalaqa iku ndadekna sapa siman kada ing mangkene hatta yaqula sehingga ndang ngucap sapa si setan man khalaqa rabbaka lagi kadang-kadang niki bahaya kan wis. Nah itu kan man utawi sapa iku khalaqa iku ndadekna sapa siman rabbaka ing pengaran sira. Fa'idha balaghahu nalikani tumaka sapa si setan hu'e man khalaqa rabbaka fal yasta'id mongko becik napa niku napa nyuwun pangreksa sapa setan masyaallah sapa si man sapa ahad fal yasta'id mongko becik napa niku napa niku nyuwun ngreksa sapa si ahad billahi kelawan Allah wal yantahi dan becik melereni sapa si akhad napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku wa bila qala haddatsana ya bin Bukair qala haddatsana Lais qala dawu sapa Lais haddatsana Uqail bin Syihab qala haddatsani ibnu Abi Anas maula ta'ala bismillah ta'imina wa bismillahirrahmanirrahim Maulat Taimiyyin kang dadi napa niku ponakawane kabilah Taimiyyin Taimin ana abahu ing satemene bapak sinten Ibnu Abi Anas iku haddatsa nyeritani sapa abahu ing Ibnu Abi Anas anna ing satene abahu sami amrmu sapa abahu Hurairah ing Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu khalidahu sapa Abu Hurairah qala tahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalikane manjing sapa apa Ramadan bulan Ramadan futihat mongko den buka apa abwabul jannati apa pira-pira lawang swarga wa ghuliqat lan den tutup lan den gembok apa abwabul jahannam apa pira-pira lawang jahannam wa sulsilat lan den ranti apa syayatinu pira-pira setan wa ila qala haddatsana Humaydi qala haddatsana qala haddatsana Amrun qala dawu sapa Amrun akhbarani ngabarini sun sapa Sa'id bin Jubair qala dawu sapa Sa'id qultu muca sapa insun Ibnu Abbas marang Ibnu Abbas qala mongko dawu sapa Ibnu Abbas ana sapa Ibnu Abbas ana niku haddatsana nyeritanina ing kita sapa Ubay bin Ka'ab ana ing satune Ubay iku sami'a ngurungu sapa si Ubay Rasulullah itu sani Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ana niku hale dawuh sapa Rasul inna Musa satune Nabi Musa iku kana iku dawuh sapa Nabi Musa lekatahu marang pemudane Nabi Musa atina nekakno sapa sirana ing kita goda ana ing panganan kita qala jawab sapa sifatahu ara'aita ana tawaru sapa sira it awaina
Indal nalikane manggon sapa si kita ila sokoti marang watu gede. Fa inni mongko satemene ingsun iku nasiti kula li sapa ingsun al-khuta ing iwak lo wa ma ansanihu illa syaitanu an adkurahu wa ma ansanihu napa niku walan ora ma ansani wa ansani lan ora ngalekaken ni ingsun hu ing angkhut illa syaitanu awa kejaba sapa setan an adkurahu ing yen to iling sapa ingsun hu khut walam yajid lan ora napa niku nemu sapa Musa napa niku sapa Nabi Musa an-nasaba ing kepayahan hatta jawaza sehingga nglewati sapa Nabi Musa al-makan alladhi amara Allah bihi panggonan alladhi rupane panggonan amara kang perintah sapa Allah bihi kelawan makan kon nekani panggonan niku habire kalau hadatsana Abdullah bin Maslamah artinya napa sih hadis niki yang dijadikan orang lupa itu juga setan kadang-kadang disebabkan oleh napa gangguan setan nirama setan wong sifat lisyayatin sifat iblis wa junudi wa bi wala hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Abdullah bin Umar raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusiru khali isyarah sapa si Rasulullah ilal masjid marang wetan faqala mangko dawu sapa Rasulullah ha ilin tan ilin inna fitnata satam fitnah iku hahuna iku ing dalam kene panggonan inna fitnata satamnya fitnah iku hahuna ing dalam kene panggonan. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim haitsu yatlu qarnus syayatin sekirane napa niku yatlu metu apa qarnus syayatin apa sumune setan wal hasil fitnah itu dari timur niki fitnah itu dari timur. Wallahu ta'ala kita tidak tahu timur itu maksudnya pundi gitu. Oke. Apakah kemudian ini adalah sebuah ketepaan atau mboten Cina menjadi bahaya sedunia hari ini? Dulu tidak satu pun memprediksi Cina akan seperti ini. Tidak satu pun. Cina negara melarat-rat sampai merakyati biaya ke Indonesia kabeh. Penduduk 1 miliar melarat-rat. Hari ini Cina lebih kaya dari Amerika, lo bayang coba. Sehingga jadi masalah akhirnya. Perdagangan mawon niku dikuasai oleh Cina. Tunggu tidak dikuasai Cina. Sampai HP Cina kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bukan di sini toh, hanya di Saudi malah nemen. Duduk HP ini tak teng Saudi, Oppo dan sebagainya. Sak bisa Cina kabeh. Hampir tidak ada Mercedes-Benz. Dulu Mercedes sekarang kalah mbek Cina kabeh, dintek ini Cina kabeh. Bisa Saudi hampir Cina kabeh. Hampir. Jenenge yo jenenge jedong lah sapa ngoten model jenenge akeh jenenge bisik. Bismillahirrahmanirrahim. Murah kan. Kalau jadi satu bis Cina itu kan, satu bis Mercedes itu bisa untuk beli 4 bis Cina juga. Nah, akhirnya mau milih Cina. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, dengan muncul dari timur ini kemudian menjadi fitnah. Hari ini menjadi fitnah betul. Jadi permusuhan dan sampai perang tenan antara Amerika Cina yang baru buat menjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun Allah Ta'ala bisawal hasil yushiru nama ila fitnah huna inna fitnah huna min khasiyatul qarnus syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Nabaniku bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Ibnu Ja'far qala hadatsana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala hadatsana Jurayj qala tawassafa Ibnu Jurayj akhbarani Ata'un an Jabir radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu napa niku bismillahirrahmanirrahim. Napa istastanjaha nalikane napa niku istastanjaha nalikane napa madhep tenan jana kajane condong istastanjaha nalikane madhep to condong apa alailungi au kana utawa ana apa junhul laili apa condong apa petenge napa niku bisa apa petenge bengi fakufu mongko nyegah sapa sira kabeh sibiyanakum ing pira-pira napa bocah sira kabeh
fa inna syayatina mongko satene pira-pira setan iku tantasiru iku sumek biar sapa setan kina iden nalikane iki racun kullai fa idza dhahaba nalikane wis ilang apa saatun sak mongso minal isya sangka isya fa khulluhum mongko ngeculna sapa sira kabeh hum ing sebian wa aghlib lan munjana niku nutupa sapa sira nggo sapa sira babaka ing lawang sira wadkur lan nutura sapa sira bismillahi ismillah Allah wa aqfi lan matenono sapa sira misbahaka ing lampune ing lampu sira. Mulane secara penelitian orang tidur dengan lampu di bawah lampu itu tidak baik. Maksudnya waktu tidur itu harus redup. Memang modern secara penelitian tidak bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkur lan nutura sapa sira wasmallahi nabani ing asmane Allah wa auki lan nutupono sapa sira siko aka ing panggonan inuman sira wadkur lan nutura sapa sira sekitar nah foto niki nabani bismillahirrahmanirrahim wadkur bismillah sekitar kuntiru misbahaka sampun kusumbir niki pun wa aukilan muwatno sapa sira pun nutu jadi nutupi dari wa auki lan muwatno sapa sira siko aka ing tutup wadah minuman sira ditutup sing kuat wadkur lan nutur sapa sira Allah ing Allah wa khammir lan nutupa sapa sira ina aka ing wadah sira wadah apa ae nek sikok itu wadah untuk air minum tapi kalau ina itu tempat mulane nek sing sae itu nek ana banyu itu dikai tutup bahkan sampai ulama menyunatkan kalau Anda tidak bisa menutupi gelas utawa nopo niku seluruhnya nemune kurma nopo misalkan nopo ut itu nopo pang tutup apa golek kesunatan ndak nemu mau ngeli ana HP wis tutupno HP ini walaupun masih ana bolong-bolong mbok menawa ana cecak iku kok nopo nyelek pas nang HP lumayan daripada wis bengi-bengi ora roh moro-moro mosak moro ketekan celek mbek merem-merem dienom lumayan man. Ini faedah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khamir lan nutupana sapa sira inaaka wadkur ini wadkur lan nutura sapa sira ismallahi ing asmane Allah walau ta'rudu alaihi syai'an walau napani lan senajan malangaken sapa sira ali ngatasi inak syai'an ing siji-siji sing kula contohaken kok dibuat palangno napa ngono kalau ndak ada dipalangno jadi Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wabi karena apa kita tidak tahu apa yang masuk ketika minuman tidak ditutup, makanan tidak ditutup. Ini telak cik tapi kalau sesuatu yang dibawa udara keburu ada kalau kita tidak ditutup. Bismillahirrahmanirrahim. Wabi qala haddatsana Muhammad qala haddatsana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Zuhri an Ali bin Husain an Sufiyah bin Khuyay qala dawu sapa Sufiyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku mu'takifan iku wong kang napa iktikaf fa itu mongko nekani sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi azuru kali ziarah sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi lailan ing dalam sujine wengi fa hadastuhu mongko ndana ana ngono fahadastuhu mongko ngomongi sapa ingsun nggih napa katendawuhi kok tak pantes wong garwane nek ngomongi kok kasar fahadastuhu mongko bicara sapa ingsun ing Kanjeng Nabi bicara nggih sumakum tunuli ngadeg sapa ingsun fangkolak tu mongko balik sapa ingsun faqoma ma'i mongko ngadeg sapa si Kanjeng Nabi ma'i sartane liya libani supaya napa balik akan sapa Kanjeng Nabi ingsun wa kana lan ono apa sakanuha
apa manggone si Sofia iku fi dari Usama bin Zaid indalan umai Usama bin Zaid kamar romong kaliwatan sapa rajulani wong lanang loro minal ansori kang sangka sahabat ansor falam maro aya mengkarikan ningali sapa rajulani an-nabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asra'a mengko kanjangan sapa karone kanjangan mungkin karena sungkan dan nopo tetapi kanjeng Nabi dari orang dua ketika roh kanjeng Nabi peteng-peteng ono barengan wong wedok tok cepet sahabat ini mempercepat tuh agar takzim pada Nabi, agar kemudian tidak husnudzon terhadap Nabi, tapi Nabi kemudian harus menjelaskan khawatir tuhmah. Akhirnya kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi ala rislika ingata rislikum ingata silolonan sirakum inna satemu wong wadon iku Sofiyah bin Huyai iku Sofiyah bin Huyai iki he apa kowe kok cepet-cepet iki ngono Sofiyah Sofiyah ini sini garwane Nabi waqala mongko dawuh sapa ngucap sapa rajulani subhanallah ya Rasulullah subhanallah maha suci Allah ya Rasulullah itu sene Allah mboten jenengan Nabi kula mboten mikir napa-napa subhanallah niku maha suci Allah qala tahu tapi kanjeng tetap menjelaskan kenapa kanjeng Nabi menjelaskan begitu qala matur sapa kanjeng Nabi inna syaitana saat temen setan iku ya jeri iku lumaku sapa setan minal insani sangka menungso majrdami ing dalem nggon mlakune napa dan gue melakukan apa getih wa ini lan sakjane ingsun iku khosyitu kuwatir sapa ingsun ayat difa ingyato niba akan sapa si setan fi qulubi kima ing dalem pira-pira atine sira loro suan ing kawulan au qala atau dawuh sapa kanjeng Nabi syai'an ing siji duduk suan tapi syai'an ada riwayat dua jadi gue sering menerangkan hadis ini ya nopo sih inna syaitana la yajri min insani atau min adam majadam terus waktu digoleki setane ya ora iso terus digoleki setan dicekik terus setane dia tidak tapi sifat-sifat setan itu bisa berpengaruh terhadap keadaan darah seseorang. Kalau wong nek marah kok setan, pasti itu kan tensinya tinggi, tensi darahnya. Itu pasti. Nah, demikian juga orang yang selalu jelek prasangka dengan orang akan tidak jelas tensinya. Wis, wong kok selalu elek terus. Dia akan punya jantung dan gerakan darah. Namanya jantung terganggu, gerakan darahnya akan terganggu. Coba bayangkan. Wong kok selalu elek wong, dia jantungnya tidak akan normal, ndredeg dan sebagainya. Lalu hidupnya jarum kuning tidak normal, maka peredaran darahnya juga tidak akan. Mau tenek nerang, nggak tahu nggak usah digoleki setan yang itu darah. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku Bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi qala hadatsana Abdan bin Abi Hamzah. Anil Amasi an Adi bin Sabit an Sulaiman bin Suratin qala dawuh sapa Sulaiman kuntu ana sapa iku jalisan iku lungguh ma'an Nabi sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani khali utawa lanang loro iki yastabani padha pangklah-pangklan yes ilo-iloan masuk dipisu-pisuan disilo-iloan saling bertemu fa'ahadu ma'utai salah sujine rajulani iku ikhmarra abam apa wajah sil ahad wang fatahat lan melepuh audajuhu apa otote si otot gulune si ahad faqala mongko dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi ini sak temene ingsun napa niku napa sampeyan la u'allimu ngoten la alamu napa la alimu nggih monggo la alamu bi yaktinna wa ngerti sapa ingsun kalimatan ing kalimat lau qala halamun dan apa niku ngucap sapa si ahad ing kalimat
napoda mongko ilang andu sapa si akad apa ma bareng ya jitu kang nemu sapa si akad lau qala lamun ngucap sapa asad a'udzu billah minasyaitani zahaba anhu majidu ngucap napa a'udzu nyuwun reksa sapa insun billahi kelawan Allah minasyaitani sangka setan napa niku mong japillah zahaba mongko ilang anhu sangka akad apa ma bareng ya jitu kang nemu sapa si akad Faqalu mongko ngucap sapa sahabat anapa niku lahu marang si akad inna nabiya sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala iku dawuh sapa kanjeng Nabi kanjeng Nabi dawuh ta'awwad billah nyuwun reksa sapa sira billahi kelawan Allah minasyaitani kesetan faqala wa hal bi jununun mongko hal mono-mono mongko ngucap sapa si akad wahal bi jununun ana ta iku kelawan isu jununun utawi edan apa aku edan kok njaluk reksa Allah wahal bi jununun bismillahirrahmanirrahim jadi kenapa orang itu menyatakan begitu dia wong tidak pada yang beriki boten akin boten termasuk orang anu nggih karena dia nyongko nek nyuwun reksa Allah itu nek kena edan kena jin to napa tapi apa aku ya gendeng kok nyuwun reksa dhateng Allah. Dia tidak ngerti bahwa dalam hal apapun. Wabila qala hadatsana ya hadatsu qala hadatsana Mansur an Salim an Abil Ja'ad an Quraib bin Abbas qala dawu sapa Nabi kanjeng Nabi la anna ahadakum lamun utawi sak temene salah jenis sira kabeh iku ida ata nalikane nekani sapa si akad kandha ing bojone si akad qala iku ngucap sapa si ahad Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtani fa in kana mongko lamun ana iku bainahuma ing dalam antarane banapa zaujaini waladun anak lam yaturruhu mongko ora bayanihu ing walad sapa syaitan walam yusallit dan orang muasani sapa setan alaihi nyatasi walad وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي سمع kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing saktemene kanjeng Nabi iku salatan iku salat sapa si kanjeng Nabi salatan ing sawijine salat faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi inna syaitana saktemene setan iku arada li iku mentokaken ngetok to mentokaken sapa sing ngetok lah nek nggon kula ngetok ya arada iku mentokaken to ngetok sapa setan ingsun fasyadda alaiya mongko bangetaken sapa si setan alaiya ing ngatasi ingsun yaqta'us sholata napa fasyadda mongko bangetaken sapa si setan alaiya ing ngatasi ingsun yaqta'u khalimaqut sapa si setan as-sholata ing salat alaiya ing ngatasi ingsun fa amkanani mongko mongaken ingsun sapa Allah minhu sangka si dan apa niku bismillahirrahmanirrahim sangka si setan napa niku pangganani pada karo napa bismillahirrahmanirrahim pada karo mongko nutur sapa rawi ku ing hadis bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku hadis utawa natur saka kanjeng Nabi kanjeng Nabi hu ing hadis hadise lengkape fa'aratu an arbita ila sariyatin min syawal masjid hatta tusbihu wa tanzuru ilaihi aku pengen nyancang setan bang kanan ini kan jadi kena dicekel setan ini terus pengen tak cancang teng cagake masjid sehingga isu dan sira kabeh gelem ini iso ningali setan terus akhirnya falagatu kaula akhir aku iling dateng ucapane sinten dulurku Nabi Sulaiman Rabbi firli wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di. Jadi niki nuduhno hadis niki nuduhno Kanjeng Nabi niku iso jenenge saged kados Nabi Sulaiman tapi Nabi tahu diri bahwa Allah sampun dawuh melewati napa Nabi Sulaiman atas dawuh Rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Berilah aku keraton kerajaan yang tidak patut buat siapapun. Nah, termasuk Kanjeng Nabi masuk begitu.
membakti. Maka Kanjeng Nabi tidak akan melakukan apa yang kemudian apa yang dilakukan oleh Nabi Sulaiman karena menghormati ucapan Nabi Sulaiman. Itu niku. Jadi secara akliah bisa aja Kanjeng Nabi kados Nabi Sulaiman. Mulane ketika Israel hari ini duduk situs di dekat Masjidil Aqsa, di mana itu Masjidil Aqsa kanan kirinya itu jurang, duduk oleh Mojokerto, duduk kabur. Ada yang mengatakan itu untuk mencari Haikal Sulaiman itu tadi itu. Golek ono ndak ketemu. Kalau nak iso nyekel Haikal Sulaiman ya kok angin dikuasai ya hewan dikuasai. Tapi tidak mungkin terjadi karena sudah ada doanya Nabi Sulaiman, Rabbi firli wa habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di. Beri aku kekuasaan yang tidak satupun setelah aku bisa punya kekuasaan seperti itu. Bismillah, muasani jin. Wah, Israel muasani jin loh, repot kabeh dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak duwe jin wis ngrepotno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi kanggo. Haddatsana Muhammad bin Yusuf qala haddatsani wa khabani fadakaru maka nutur sapa Kanjeng Nabi hu ing hadis menawa. Wa bila qala haddatsana Muhammad bin Yusuf qala haddatsana napa niku Al-Auza'i an Yahya bin Abi Katsir an Abi Salamah an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Hurairah qala dawu sapa an-Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hidanu dia nalikan itu undang apa bis sholat salat diadani niku ade bara mongko mungkur sapa asyaitun setan walahu lan kadu setan durutun utai entut fa idza qudiya mongko nalikane napa niku bismillahirrahmanirrahim fa idza qudiya mongko nalikane wis ditekani apa nidak akbala mongko madhep sapa si napa setan napa wa idza suwiba nalikane den komati apa biya kelawan salat adbaro mongko mungkur sapa si setan fa idza qudiya mongko nalikane den tekani apa si iqamah atau taswib sawaban itu aqbala mongko madhep sapa si setan hatta yakhtira singgo ngrinjet sapa si setan bainal insani ing dalam antarane insan wa qalbihi lan atine si insan fa yaqulu mongko ngucap sapa setan udkur ilinga sapa sira Allah kada ing mengkene wa kada lan mengkene mulane nek nggone sampean kelangan kunci salat to insyaallah moro-moro iki kena salat ya oke kula enggak ada guru teng pondok niku nek pegel golek kunci tak salat dhisik ketemu nang jero salat wis kula dibisi setan dudu sakti iku setan. Wah, wajib nggih, kadang-kadang golek kunci ndak ketemu engko Allahu Akbar. Moro-moro ini. Oh, iya tak deleh kopo terus. Malah diciri setan utkur. Ini nggak sapa sira kada mungkin wa kada mungkin. Hatta la yadri sing ora urus sapa si akad. Nah, napa niku sama saya kul insan gitu akad insan. Asalatan anu ing telu salat sapa si insan ara'an utawa papat. Fa illam yadri mongko namun orang ngerti sapa ngerti utawa sapa si akad salasan ing telu sholat aw arba'an ing telu sholat sapa si insan aw arba'an utawa papat sajada mongko sujud sapa si insan sajadah sahwi ing rong sujudane sahwi yaiku sujud lorone napa sahwi wa bismillahirrahmanirrahim. Wa bila kalau haddatsana Malik bin Ismail wallahu taala bisawab ini wonten sing boten kula maknane nggih talul talul sampeyan golek piyambak teng putih hadis putih inggil dua hadis sadurunge sing kula waca talul niku bukit berarti artinya sampai napa ilangi srengenge saka bukit talul niku napa wolongi bukit ngene kelak napa niku uluwah niku ini kula maknani pang nggih. Pang kayu nek kayu sing wangi lho Pak. Jenenge ut.
terkenal sana ut niku wah kayu ut niku sampean beli teng Merica tadi teng nang Surabaya ut niku wonten sing di Bongwangi niku jenenge niku uluan kayu gaharu to napa wis kayu wangi kayu ut niku napa ut niku ya pangkayu tapi napa sing wangi setiap pangkayu tapi pangkayu sing wangi dan sing ngarani gaharu mboten gaharu tok hasil nggih mungkin yang beri ngarani gaharu sing wangi Allahu taala besok